Sulingnya Bumi Rejo orang dulu. Padang bulan, padang koyo bulane sing nyawe. Padang bulan, padang koyo Mas Supi, iki ki lingak-lingok madune golek boloni. Boloni syukur ana urutane. Aku ora percaya nek golek kancane. Tetep golek cewek ngene iki kok. Golek cewek. Hei. Hah? Jaluk mik kok. Jaluk mik. Oh, jaluk mik. Ya. Ya. Oh, awas koncone ge. Yo. Ala kadir. Ala kadir. Ala kadir. Aku iki
rezekine sak dalam-dalam. Duit tinggalan. Bosan jalan bang. Kok iso. Iya, apa ya? Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Ya Rabbi. Iki nyawa apa tak iki? Hei. Kecandal. Candal ruji ya. Aduh. Piye to? Gini. Lah ngomong geming sik, Des. Lah ngomong geming, Des. Mas Gun duwe wireless ora Mas Gun? Kuwi aja nah wis. Ya iki, lab, Anjalo unik ora. lab, mat. Mat nyepet set. Kucluk kok pite iso nyepit manuk barang ya. Terus iki aku arep nyupitke. Piye? Nyupitke. Nyepit apa dicepit manuk? Ayo nyupitke Riko. Aku iki aduh gak. Wes arep marsa barang. Malah rusak. Ayo. Badal wes. Aku iki tukang tambal ban. Ya. Tente sandalan-dalan. Cik ha. Hop. Ki, sing tak milih sing iki lho nya, sing ana kabel. Ana kabel iki. Ya. Ana kabel. Heeh. Yes. Yes. Iki lagune cah sekolah. Iki lagune cah sekolah. Waktuku kecil aku gak tahu yang mungil-mungil. Asik. Ku kira bensin ternyata mentol. Waktuku tolong aku gak tahu yang mungil. Asik. Ku kira botol. Mesol. Apa? Kowe kok malah Apa? Rasa guyu. Wis. Iya kepiye? Dik, acarane apa to? Rek, Acarane Nyupet ke kelep. acarane rabine aku. Hah? Rabine aku ning aku nanggap saiki rabine mbuh kapan. Piye wong piye iki? Kowe ngono kuwi. Ya kok Apa? Mbuh. Golek. Oh iya karang le duit saiki dadi le nanggap saiki. Oh, bener. kok sampe Des? Gawa mic wae, Des. Ya. Kowe ora ngaruh. Kowe iki nyampe bener. Yo. Kadang lagu-lagu sik Mas. Lagu-lagu dulu. Kentung jin. Lagu apa? Kuwi nganune Des. Kuwi lho jarite. Kuwi iki jari tembokku kok piye? Heeh. Nyile. Ya. Astagfirullah. Yo, musik-musik sik. Lagu-lagu sik. Lakoke sih. Ora lagu. Wajib sih. Wajib sik. Ayo braga. Roja. Anak buah. Lu manut Andes. Manut Andes lu. Ayo, Andes joget apa turuti. Heeh. Ngono kuwi. Yo. Ayo braganca. Ayo prakanca. Pitone
campur gawur. Liren si adat. Ono adat Kasih kecautawis hormat adat asar. liren sih. Binatang tamu kita. Binatang mah. Apa lah? Ya, gawe. Yo yo. Lilo hatiku wes lilo Lila ya lila nih rasanya. najan batin ku kalorong-lorong Cakep kaya api. nanging aku rangku mergo atiku wis ketut tresno ora nyono ora ngira kowe padha talise asmara tresnaku kang tulus Rambo Joko malah womlejani apa pancen wis nasibku kudu bisa karo diramu najan abot jroning ati nanging aku ra iso Satu lagu khusus buat Mbak Nah. Karang wong wedok. Lek Supina. Sutita. Wong wedok. Lilo Kapiarso. Doni Ojo nangis. Yaudah. Tapi aja. apa wis ora kelingan sumpah janji ngomong marang aku ngoten lintang rembulan wis ganti talong hatiku nanging liramu ora kirim mata barang saiki wis teko kowe malah nyanyi liya ora nyono ora ngira Ra
nangis. Iki wae suci ya. Mesti nangis. Ditinggal kok ya. Sapa sing tinggal lunga? Iki Riko. Hah? Riko to. Iya. Kebe nangis ya. Sing sabar, sing sareh. Jodoh ki ana sing ngatur, terus sing ayem. Pokoknya kipas-kipas cari angin, pacar lepas cari yang lain. Liyane, kata liyane gak. Liyane. Godong lompong, godong pring, ojo pelumpang-pelumpang, ndak untune garing. Kowe. Tak omongi. Aku nek lu karo Nek Rudi payah. Karo Rudi. Karo Nek Rudi payah. Kowe tetep nek Rudi. Isu aku wis turu golek Rudi. Isu-isu wis mumet dase. Pikir pralon. Pikir kelarang. Kowe wis tau turu nang Rudi. Wis. Mesti Rudi esuk-esuk mesti. Ora. Nek isu-isu wis Ora. Hei. Lem tak ceritani, rong bengi lho aku turu ro kowe. Sing wengi pisan. Alah, kono ngentes dilewer kabeh. Ora. Rudi nek turu iso kaya diesel. Oh, piye? Grek. Tak sumpeli prank no. Ngono, lek Rudi. Kuwi fitnah kuwi aja tapi ora ono buktine iki. Saiki aku gumun karo Mas Zen. Mas Zen. Saiki wis gagah. Kuwi iki ngono, saiki ngene. Kon madhep rono. Madhep sana Mas Zen. Edian. Iya. Ono sarangan kumo barang. Kowe. Ono jalan tuwa. Ono dalanan tuwa. Lek Zen. Biasane nek cah nom-nom kan alise dipleret. Iki Mas Zen kene. Sret, mergane kok kang pikir. Sampun. Memet mau itu Memet. Iki jak omong mbok anu ya wis. Wis. Aku gak mikir aku. Apa? Embung. Piye? Mikir Met. gara-gara kopi bubuk lho jare iki lho. Kok iso? Nah, kopi bubuk iki bubuke rasa apa ora ngerti aku iki. Bubuk ora sapa? Kayak sik. Takon Andes ya. Kayak Andes gak arak anu. Ki nyiar ke apa to, Des? Kok nyiarke apa? Sing dong wet limang lampu wet. Sing kata eswek. Kowe bahasa apa kowe? Ora. Yo, Wes. Kuwi bahasa Inggris po. Ora ki Andes ki nganu ki lho sing nyanyi merbabang nehi makane. Oh iya. Abel bahan nehi musik. Piye? Obrol. Kalau sini Berbahan nehi musik. apa? Musik apa? Musim mahana di kafir naik ya nabi kau kemana di kafir kafir naik apa kenai apa Ditelepon sapa? Oh saya maknya aja job. Mama anu, oh iya sadangane teles. Ora udan. Wah, nangis. Wes ajale. Malah nangis bocah yo. Nyilese gede wae, nyilese gede. Oh, alah, wis. Nyilese gede. Jajale. Yo Des yo, yo selak udan ki yo. Apa maksudnya? Ngamu iku. Ayo. Lem mingke pateni lem, mingke pateni sik. Lep. Wis latihan urung. Apa iki lagune? Lagune apa? Wajib ngain. Wajib kain lanang wadon luru ilmu
Terus kene ya, wajib ya. Robiku asale agawe wana, Robiku asale agawe wana, Kinarmo sunah, tulungi paring sembahyang, Kinarmo sunah, tulungi paring sembahyang, tulungi paring sembahyang. Robiku asale agawe Apa Des? Kegedean, katanya kegedean. Lat-lat ya Des. Mau rasa dewe. Mau rasa dewe. J, sik. Wonten Oh, sik. Des. Aku ki umure wis tuwa, Des. Maksudnya maklum nek boyo. ya. Sik lep. Ono siaran. Siaran Iya. apa? Siaran berita penting ini. Yo. Pinjang tanggal 29 Juni Satria Rimba badhe kapitasaken wonten ing Dusun Kalangan Desa Sidomulyo. Tanggal 29 malam 30 badhe kapitasaken wonten ing Kalangan, ugi tanggal 5 Juli malam 6 malam Minggu badhe kapitasaken wonten ing Drojogan Sidomulyo. Apa meneh ki? Wis lep. Wis monggo lanjut ki. Monggo. Wis. Des. Go Des. Rene. Tandane. Iki yo wis. Tuwae boyoke putih. Kepi. Ora boyoke aku yo rada makro. Lagu apa, Mak? Lagu apa? Gerajagan. Ya. Diwagi. Gerajagan
Kayak kok do payungan ki ngopo to? Kok do payungan ki ngopo? Kok do payungan ki napa kene iki yo santai wae. Iya ki. Oh iya. Iki apik kok. Apa? Tik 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 bunyi hujan di atas genting. Payungnya apik tidak kira. Cobalah tengok jahat cantik. Oh jebun. Benah wis to. Ra jelas. Kowe ini nyanyi. Dienteke. Lek Rudi saya tua saya lesuan. Gini lho, Des. Ting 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 bumi. Di atas genting airnya turun tidak terkira. Cobalah tengok jauh nanti pohon dan kebun basah semua. Burung Kakak tua hingga potong giginya sekarang juga potong giginya sekarang juga Melentuk giginya sekarang juga melentung. Goblok kayak dikumpul cangkemnya. Mosok. Ya. Ya. Jalan payu. Jalan yo. Ya yo. Segini. Mah koyo ulo. Ora ojo. Sing ngono kan lho, pojok. Sokot. Ora mati. Oh. Des, sing pojoke lho, sing cewek-cewek iki lho. Kono. Iki aku nemu. Endi yo? Malah kok weden. Sik Des. Kowe rono kopelan karo kudunge kono. Kowe rene kopelan karo kudunge iki. Saiki dikompake. Kowe sing sisih kiwa. Aku sing sisih. Tengen. Ayo. Kok tutuki Mas ngomong. Ayo. Ya. Wah, Mas Rudi. J. Aku isin. Heeh. Ditonton Serkandine CR. Mangane kuwi rene mbah njaluk. Wah, Kuwi bare njaluk cilok aku iki. Ayo Des. Ayo. Wis angel, wis angel. Malah koyo manuk. Ora Pak, kono. Ayo. Adik ngono. Dideketin sih. Ora madhep guyu. Aduh. Wis to. Anak, iki aku nemu sing paling luntas. Ora ngono ya. Yo. Kancane mah dinyak-dingu. Ya ampun ade. Semenep aku. Ora do kompak. Ora do kompak pisan. Payah iki. Wis ora Wis, apa-apa. awe lagu mana yo. Manut. Apa?
Dom-dom. Oh, bintang kecil. Jarum-jarum. Yo, jarum-jarum. Langsung ngambil. Langsung pergi bablasan. Siap, yuk. Aku di dewe. Ayo we. Selamat datang seruan kami. Selamat datang di tempat ini.
ketawe kok dame iki. Kowe aja mendelik. Kok aja mendelik ben apa? Kok aja mendelik ben apa? Aku klebon. Klebon apa? Sego. Wis, saiki ada sekon atraksi. Yo. Oh. Awal mula atraksi apa sih iki? Atraksi Des, klebon apa? Kowe kok. Dadi. Oh iya.
Apa? Piye? Saya kowe. Ya ora apa-apa Ora kok sampeyan. apa-apa. Wis teko sampeyan. Sawere akeh kok. Ora sawerane teko dipek kowe kabeh. Wis. Kowe lek nggo sejal tengen kabeh apa kiwa kabeh iki? Oi, Yo kuwi jenengane sok. Nah, Yoto. Yo wis apik. Apik. Matur suwun sing gawe sawerang muga-muga tambah rezekine. Amin. Sehat selalu. Amin. Sing urung ngondango. Kowe isih kuat salto. Aku Jaman bisa Jaman wis akhir bumi goyang Akale jungkir negarane bubrah Jaman wis akhir bumi goyang
Lakon apa nih iki? Kak Bali. Ya, kana Bali. Lilan nono. Des, dhewe le Bali go iki lho. Lit mule. Yo. Mesti kula yen kudu jodohne muga enggal atok sulit wong kang bisa ngladeni pancen abot jroning ati ninggalika wong sing tak tresnani angin badhe kados Gusti wong kawula